Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 7. Oh, dikongkon sibuk gak gelem diwa. Diwa iki tragedi ya. Tragedi anu. Juga wah. Wis gancen. Wong iku wis ya. Apa jenenge? Semprotan semprotan iku lho ya. Nggih nyemprot iki. Semprotan apa jenenge? Dusi mano. Apa jenenge? Yo nyiram nyemprot semut. Semut karo nggo nyemprot kuwi. Dijibuk. Lek ngene wis tak loroi. Aja lek kuwi semprotan anu iki iku racun. Lah kuwi terus dijibuk. Lah terus dijibuk neh. Lah kuwi ora ngendi? Ora koma. Wertu mah. Digo semprotan apa? Semprotan. Ambek mati wong. Lho. Semprot wong. Lah iya. Iku ki sine poradan kanggo nyemproti bocah tak piye gitu. Cara Jawa. Wis tangane. Dijeluk dibalekno, ora dibalekno diarepe. Ah, jipuk lho engko tak kei dhuwit 1000 yo ngono. Aku ngene iki lho iya 1000. Tak kei 1000. Ayo dhewe aku yo. Oh, lho. Rene dhisik, Jal. Rene dhisik. Heeh, klarifikasi. Yo. Yo, Jaja. Kowe ora dienggo semprotan sapa? Kowe nek disemprot aja gelem iku apa radan iku? Iki obat. Aku wis ra ndekne buat rasane dadi gandu. Kancil iki. Teran kok. Oh, kancil lho, Pak. Saya kancil, Ren. Kelo. Rene jumok kene tak pikir. Sik. Apa? Apa? Aku ora mangsa jipuk apa kok. Iku duwite tampani. Heeh. Tampani ya. Lah semprotane nang ndi? Nek semprotane nang ndi? Nang kene Rama. Sini, ya kono. Iki jipuk lah. Lah kuwi mbok semprot-semprotno sapa? Rene yo tekok ini. Terus tak kekno Rama. Pakai norama. Rene nyo, tekoi. Sing jipuk sapa? Sing jipuk sapa? Weh. Sing jipuk sapa? Seorang lelaki tuh harus bertanggung jawab. Yo mbak aku sing jipuk ngono jajal piye. Ngono nek gak gelem kondo tak nggoni rok yo. Jenenge Banci. Banci. Ya gelek sih. Yo. Sing jipuk ya apa? Ayo, nah gelek sih. Ora, Rene wis gelek Rama, ora. Rene wis, Rene. Ya es. Iku mbok semprot-semprotno sapa mau? Kene anyo mbok bisa disen anu. Mbok maksud e ki mbok semprot-semprotno. Iya. Duh. I ene isine abang-abang kuwi. Poradan iku mbok semprot-semprotno apa, Cah? Ora, tapi mbok tak semprot-semprotno ning tanah. Ning tanah. Gak mbok semprot nang bocah. Lah terus tak bar kuwi ngene cat tangan yo gak cuci. Tak cuci. Ora. Ora tau liduki yo. Aku langsung bar semprot entek langsung numpak sepeda. Ngono. Sepeda mana? Iku ngono isine porat dan iku nggo nyemproti Mbah Caplik semut ning nggo ana tumbuhan iku beracun. Kowe ra wis tak kandhari. Wah, Dewa aku aja mbok jipuk. Diculno lho. Liya dina dijipuk neh. Nyemprot lambemu sing duwe. Mujak. Karo ora. Hah? Kok karo ora nggone irek, Mbah. Dawe sebanci. Nirek ae. Heeh, gak gelem jipuk ya, engko gak tak tukokno bakso ya, Mbah. Bakso. Gas ora. Camate kok iki, Mas. Bakso pedhe 1000. Semprotan ning jerene. Ora roi. Ora roi. Oga iki anggere nemokno dhuwit 1000 yo gak. Lah kok ora nemok kok kon njaluk 1000. Gane padha rene 1000. Menoh. Lah wong ora nemokno kok dikek. Lah piye lah karepmu? Rene. Dame sa. Udune yo ditemukan. Rene, ini klarifikasi. Yo ni. Coba kita ngudawa. Ayo, kon ada warmunyu. Eh, HP-ne ngene lho. Kene pin. Kene pin. Wong iki jipuk semprotan. Semprotan iku lho. Semprotan apa jenenge? Semut. Semut. Disemproti apa ora?
iki madu pronasa. Kok disemproti apa ora? Nunggu sing penak. Lanten kamu. Lanten. Klarifikasi. Kowe ora apa ora? Kowe disemproti apa ora? Enggak. Bahaya. Pas kuwi kepin. Tapi bahaya. Terus bahaya bakat kabeh. Kepin ae pas kuwi ae. Kepin ae pas kuwi. Kepin ae. Dijeluk ya, Bet. Aja sira. Jaluk apa? Dijeluk dulu nami suci. Sing pecut. Sing kawak kula ora enak. Cipo. Cipo. Cai iki cipo. Cipo lagi. Lagi nggih daster. Yo iki yo. Langsung gas, ketrek. Wis daster. Endi sambo iki? Trek. Endi sambo? Daster. Pati sambo langsung ketrek ae wis yo. Mah. Loh. Ya wis 1000. Ya. Angger temok tapi kasih kali kasih le. Mbok temok napa ora? Ya wes ya ora. Jerene apik tuku anak bayane tipis kok. Apa mbok tuku ono? Ya sing nggo gurine kuwi lho, ketok. Ayo ah. Wes cukono daster rek, mbah wes. Daster, cukono daster. Karena banci. Daster. Daster. Gak sah. Ora rokok. Daster kamar. Ayo kita pulang. Nyone nangis yo. Wis ora. Ora sah. Rene, gak apa. Wis dite kok ora sah. Ora sah. Ayo gas tuku sarapan yo. Berarti tuku sarapan. Berarti entek. Nggih. Tuku sarapan yo gas yo. Tuku sarapan yo. Ayo, tuku sarapan apa gawe apa bahasane. Apa anu? Duit enak lah ae. Serapan. Serapi? Ya sarapan. Apa? Uga gawe apa iki enake? Gawe cetakan. Lah yo gawe apa kok? Wis enake gawe apa? Piye, gak sido mbok ijoli yo? Enggak. Sesek tak tukune kek kek kono jibuk neh ya. Hah? Jibuk, bocah pinter tukang jibuk kok. Yo. Nritis sih. Super nritis. Tangannya kuat. Nanti kamu tak totok ya. Kalau kamu nritis nanti kamu tangannya tak totok ya. Ya, nanti tak tukune. Ya, tak tukune tak kae kono. Iya, nanti tak tutup ya. Ilahne mbok dadi kok wajah bener. Nek dhewe kok lali, upah tukut opah kok gondol. Gancil ya babe. Bene. Eh sik enake calon apa? Enake calon klo kapok. Iyan mangan. Lah iya. Ijoli ae urung mangan. Ora ijoli kok yo calone kok yo mangan. Calon lo bawah. Ya aku ra melo. Joget ae. Sapa kok ora melo? Joget ae bawah. Joget. Aku gak iso. Soale aku ape ndelok karnaval. Iso. Kok jam. Yo yo. Aku jam loro. Jam loro kok. Aku jam setengah loro. Tapi yo jam loro. Unboxing semprotan dijipuk wong. Unboxing semprotan jajal buli. Unboxing semprotan dijipuk bocah. Heeh, wis dipengeng aja. Iku isine racun. Eh, golek tali di. Ayo, ngori rak. Yo, ngori rak. Ayo. Gasa. Wis, salah anak. Oh, belum dipuk nangis. Piye iki enake piye calon apa, Win? Calon kok kok karo Cangin mama. Pecah air. Lomba makan kerupuk. Lomba makan kerupuk, ya wis. Arep pecah air. Ya wis, ayo Pak. Ya, tarik tambang, terus pecah air, terus apa neh? Makan kerupuk. Makan kerupuk. Balap. Apa? Balap.
balap karung terus apa nah hadiah njaluk apa iki hadiah duit 100 sing kalah kon ngijoli semprotan semprotan hadiahnya mobil mobil masak ora kalah urete ora kalah karung kaya apa-apa karena DKI jajan bakso ini karena apa tak bakso ini apa hadiahnya tak kira kena saya tunggu apa gue kena tak dan pin ayo pin apa ini dalam bakso panganannya bakso ini di bakso ini di rumah tengah gitu ya Iki kaya dhewe. Plastik gantung. Jalane sapa sing jipuk semprotan? Dalah. Ya ndi bocahe? Kae pikir. Mak. Oke. Bocahe mending. Ngritis. Ya apa nyo? Yo iki biasa. Tapi lomba. Hah? Lomba makan kerupuk. Nah, tapi nek nali yo karo dicipi to. Slep barak putih. Jangan jangan. Cucu cucu ngegas. Aku malah. Gua bohong karena lagi kan melok. Ya. Pernah gede kok. Gede kok. Aku kono kok nek sempal kan lho. Pin Kevin, apa yang pakai meja? Apa yang oleh nasi? Neng kau hilang le? Oleh rumah anak rumah sih. Kita ni sampai. Wes sama mana wes? Aku tiba. Oleh nasi, anu pin, apa yang oleh nak kau hilang le? Wah, ada lagi aku. Wah, kopi. Tukaran. Ya, ya apa, deh, apa seneng? Lah, elang gini ya. Apa nak? Geresek engko gampang engko. Tole aku. Perlombaan dimulai.
Iki kosek toplek, toplek tonggo ya jantan. Nenek tangannya ngene ya guri. Kosek tangannya di bus. Ah siap gerak. Sat. Siap gerak. Siap. Belum siap gerak. Hormat kepada Jenderal Damis, tegap gerak hormat. Hormat, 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 hormat. Tegap gerak. Menyanyikan lagu Garuda Pancasila. Kosek tong. Satu, dua, tiga. Garuda Pancasila. Aku lah pendukungmu. Patriot proklamasi. Setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara. Diamkan, didiamkan kerupuknya didiamkan. Enggak, tinggal dicokot. Sik. Didiamkan dulu, yuk. Kosek tadi diamkan. Wes, 1 2 3 dimulai. Wah, dicokot, guys. Aja dicekeli kerupuknya. Dicekel, guys. Jangan kek. Ah, enggak boleh dicekel, guys. Ah. Eh, siapa ra? Ayo dan cokot. Ayo burung. Burung. Kayak wes nyokot pin. Wes menas apa? Godok mie, tak godok nang mie. Ya ampun. Pin. Jangan ngobrol kok grek. Ayo. Eh, jeblok. Wah, lajojo. Eh, jangan cokot, eh. Eh, aku tangan, Bang. Ya, oleh. Aku juga. Oleh, tangan. Apa? Siapa? Monyo. Dewa, Dewa nomor tip. Langga nomor piro? Gage, Siti Kas, Siti Kas. Yo, Siti Kas, nomor ten lho. Nomor telu, Dewa nomor telu. Ora iso, nomor siji adalah sapa iki? Rata. Iki lho, Reza karena tidak pakai tangan real. Karena mereka semua pakai tangan. Nyolong aku tangan. Saiki genten permainan air. Air.
Monyo eh rapa nomor pira rapa? Nomor 1. Nah, ayo, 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 ayo. Pas, ah. Ini